Parang kesumo kuwi, parang itu senjata. Yeah. Kusumo itu bunga atau kembang. Jadi sopo sing arep berkembang uripe kudu duwe senjata. Pengen berkembang kudu duwe senjata. Enten contone mboten? Es lilin. Purun. Purun. Enten. Ning cilik. Boleh. Enten mboten? Ana ning ojo ujug-ujug nawani es lho. Ana ning rada gedhe gelem. Purun. Es Apollo. Kaya apa niku nggih? Es Apollo niku rak sing nggih dawa niku to. Ya sok dawa sok ora. Kok sok dawa sok. Ya ajek ngoten lho. Arep kadang kala. Eh, kok terus ngopo to jeneng iki? Bapakku kare karo mbok cilik iso ki yo. Tenan ku nang wetan kandang wedhus kaya tak iso. Hah? Wo, lah kowe iki cenanangan kaya. Nah, sing salah ki dudu aku ning kowe yo. Kok dadi aku sing salah? Dudu gentho ning sing salah jemplawuk. Eh, aja bengok-bengok. Karo Mbak Yune iki sing sopan. Ora entuk seru-seru. Ora usah seru-seru. Piye nek keseron yo? Lirih wae. Oh, lirih wae. Iya. Sut. Maksud ki apa? Iya. Lirih. Jeneng aslimu ki nek aku ngundang Ut. Ut. Apa sing panggilane muni mak barang iki apa kuwi? Cetho nek kowe isih prawan yu. Tenon neng mase wakan kusono maneka warna Prabanyo sumerat Obro Prabanyo kang sumerat Kenyaring teco Hey.
sisiring adik pok wembo kekondo mre beng ma roto mando pong saparan mangambar kongas sokang nyoto enggeng becek marata bate sarta kawara ing hukum kang ibadah lan rangi sokoro lewang kapa mikir paweh ing lian iku pantes kuranana kaki sarane ka uruhana
Bintang tamu ini sapa bengi ki, alhamdulillah bengi ki awake dhewe disengguyung karo penjane pepundhenku ya iku penjane Ki Warsudi utawa Mbah Warsudi. Weh alhamdulillah ya disengguyung karo pepundhen. Ha iya. Terus karo sapa meneh, Mas? Karo Mbak Uut Salsabila. Weh. Mbak Uut Salsabila ya idamane wiyaga. Ha iya. Aja ngono kuwi to, gak aku ngisen-isen kae. Sepati, sepati Mas. Ayo, kanca-kanca arep apa? Slendro apa pelek? Terserah. Monggo kangge tindak kanca aku. Piye iki lek arep omongan? Halo. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu Mbak Warjudi. Sugeng dalu. Wah, alhamdulillah dalu. Sugeng dalu putuku cah bagus. Wah. Wah. Pernah putu nggih nek kalih. Patute putune. Putu kula. Nek kalih kula berarti ya ponakan mawon nika. Ya saiki ponakan, cuk gedhe sithik dadi penakan. Iya. Dutek saiki rembugane iki kepenak. Kepenak nggih. Niki ra di tebe mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa malah jauh di mata dekat di hati. Nah, apalah artinya jarak? Kalau ternyata tetap di hati. Nah, tapi bohong. Kuwi nek jarak jarak jauh ya ta. Nggih, nek jarak kepyar. Napa niku? Mendemi. Matur neng ngersane Mas Putu nggih. Mas Putu sapa asmane? Ki Yusuf Ansor. Khairuddin, Adik. Nggih. Yusuf kuwi nama yang paling cakep. Wah, ganteng ya. Nek enom, nek putu ya Yusuf, nek tua aku. Weh, tadi kula suwe ngene. Aku wis kompak banget. Kok ketak terima niki. Aja do gumun nek Mas Putu Yusuf kuwi laris ya ta kerpenta sampai di mana-mana karena nama nama berikutnya ke Yusuf Ansor. Ansor itu artinya kalau tidak salah itu sahabat Nabi. Nggih. Kaum penolong. Nah, iki agek bengi iki muncul nama Yusuf Ansor. Ansor adalah sahabat Nabi. Nggih. Mula. Nggih. Yusuf Ansor. Iya. Nah, biarpun saiki wis jaman saiki to. Nanging saben si Mas Putu Yusuf Ansor kuwi tampil mayang, ah wis penonton tumplek blek saka ngendi-endi ya to. Saindenging piring. Wantek mengidul. Krik lampet brungat kimpul anggota Parang Kesumo. Nggih, weh. Alhamdulillah nek niku nggih. Aja salah tompo. Nggih. Parang Kesumo kuwi parang itu senjata. Nggih. Kusumo itu bunga atau kembang. Jadi sapa sing arep berkembang uripe kudu duwe senjata. Weh. Oh, pengen berkembang kudu duwe senjata. Enten contone mboten nek. Enten. Napa Pak Parjo? Contone piring. Piring niku ajang. Ajang. Wadah sego. Wadah sego, lawuh. Ya. Nah, piring kuwi dadi ajang desa piring, dadi ajang pergelaran kesenian wayang Purwo dengan dalang
Ki dalang Mas Putu Yusuf Ansor. As. Ayo to nek tepuk tangan ke sing kuwi ya. Piring duwi dadi ajanging seni lan budaya nganakake pergelaran wayang Purwo kanthi dalang Mas Putu Yusuf Ansor. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Nggih. Jenenge keplok ning Ikhlas Lillahi Ta'ala. Sing kagungan gawe sapa? Sapa? Kok sapa? Sapa Pak Warjudi? Ampun sapa? Mbok yo. Gelo. Nek gelo Mas Putu kula wis dionekke ngerti nek geganjel untu. Lah kula mboten matur ngoten nggih. Menika dipun wontenaken diselenggarakan oleh Dijen Kominfo, Dijen IKP Kominfo bekerja sama dengan DPR RI. Nggih, tepuk tangan untuk kita semuanya. Pak DPR nggih rawuh menika. Sing dipangarsani dening Bapak Bapak Haji Sukamto. Sukamto. Nggih. Piyayine bagus. Kuwi nek jejer karo aku Kakang Adi. Bagus sih Pak Kamto kuwi ora ming ning tata lair, ning batin. Tegese cedhak karo Gusti. Gusti kuwi baguse ngati. Nyatane Pak Kamto kagungan gawe kaya ngene kuwi sing nonton akeh banget tanpa diundangi mak guduk piyur. Guduk piyur. Iya. Mergo saka murah hatine Pak Kamto. Leres, tepuk tangan. Nah, biasa. Berkesenian boleh. Ya. Kudu nek nganakke panggung sak mene jembare, kira nganggu kerja bakti to. Ngangge. Ada lagunya. Wah, napa niku, Mbah? Larase pelok patete barang. Mesti isane gugur gunung. Oh. Aja nganti awake dhewe omong dhewe, diwangsuli dhewe kaya Mas Putu Kidalang Sumansor. Ning kanca-kanca wiyaga iki bagus-bagus indene ayu-ayu. Ning kono iso kur awake dhewe iso membantu melakukan gugur gunung. Kerja bakti jangan dilupakan. Atas murah hatinya Pak Kamto, mari kita sehat, sehat dan sehat. Hayo gugur gunung, gugur gunung. Dadas, ngeten. Nyanyi sareng-sareng monggo nggih, Bapak Ibu. Yo! Paranggonokur. Kau
gawe. Gotong royong nyambut gawe. Menika mewujudkan persatuan nggih, Pak Warjiti, dan kesatuan. Dan kesatuan. Nggih. Gamelan niki wis persatuan dan kesatuan. Niki. Oh nggih. Nek ditabuh dhewe-dhewe ora apik nggih. Heh? Nek ditabuh dhewe-dhewe niku mboten sae. Apik ning gamelan weton gembira loka. Le nabuh neng prapatan. Oh nggih. Nek dong ora ana tanggapan. Oh nggih. Kaya bakul es nika? Heh? Bakul es nika nggih. Es lilin gelem po. Kula. Es lilin. Purun. Purun. Enten. Ning cilik. Enten mboten. Ana kok ujug-ujug nawani es lho. Ana ning rada gedhe gelem. Purun. Es Apollo. Kayak apa niku nggih. Jaman biyen saiki wis ora ana es Apollo. Oh, ning nek kaya ana. Es Apollo niku rak sing nggih dawa niku to? Ya sok dawa sok ora. Kok sok dawa sok. Ya ajek ngoten lho. Arep kadang kala. Eh, kok terus ngapa to jenenge iki? Kok terus es ngesake es ora kok ngene. Tembang gelo. Piyaga iki nek pimpinane apa? Dalang sing agek metu madune. Nggih. Weh. Pripun? Iki ana hubungane karo Kanjeng Kyai Tawon. Weh. Oh. Ngentup. Ya, nah. Terus tawon lho. Tegese madu iso gawe kesehatane sak kanca wiyaga karo sinden iki ya ta. Nggih. Mergo larise Ki Dalang Yusuf Ansor, kanca-kanca sing maune kurang sehat ekonomine dadi lan sehat. Leres. Aja nganggep nek Mas Putu ki bayi wingi sore ning iki pimpinanmu ya, Cok. Nggih. Mbok cilik ki dalang lho. Nggih, dalang ki aja kleru tompo nek ngudal-udal piwulang. Lah napa? Sing bener, dalang kuwi wulang Weda. Lho ada Weda, Alkitab Weda Ramayana. Oh. Alkitab Weda Mahabharata. Nggih. Ngerti? Ada Alkitab Weda Tripitaka. Ada Alkitab Weda Bhagavad Gita. Kepiye to aja to anggapne aku ki. Kula mboten nyangka nek jenenganku ternyata wawasannya itu luas lho. Wah, luar biasa. Wah, jan Ki Warjuti, senior ketoprak Ngayogyakarta. Alias bintang 7. Weh. Bintang tamu. Eh? Bintang tamu. Nah iya kuwi acarane ngasline bintang 7. Oh, ngoten. Babine nantang, untune maju. Yalah. Seneng ora ya ta? Pripun? Seneng ora? Awake dhewe bengi iki nomor 1. Nggih. Ndongake. Ndongaken. Pancer sing duwe gawe kuwi panjenengane Bapak Haji Sukamto. Pak Sukamto. Sukamto. Nggih. Supaya diparingi bagas waras. Amin. Wilujeng ya ta? Langgeng awet le dadi pengayomane rakyat. Leres. Oh, angel lho. Golek sing tanggap kaya Pak Kamto ngene iki angel. Nah, iki nek kowe mempelajari ilmu akar daun ya Pak Kamto iki. Ilmu akar daun. Ilmu akar daun. Iki badhe dipun wedar napa niki? Ilmu akar daun niku apa? Akar tegese apa? Oyot. Daun tegese apa? Godhong. Nah, sing ngetokke godhong kuwi saka kekuatane sapa? Perjuangane sapa? Sinten, Pak? Oyot. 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 Iso nggedhekke wit perjuangane sapa? Oyot. Iso ngetokke godhong? Oyot. Iso ngetokke kembang? Oyot. Oyot. Osong iso ngetokke woh? Nggih, oyot. Oyot. Oyot utawa akar tidak pernah tanya kapan aku akan jadi daun. Weh. Kapan aku akan menjadi bunga? Kapan aku akan menjadi buah? Oyot tidak pernah menanyakan, tapi bisa menimbulkan daun sekian banyak menjadi pangayoman sing dongeyup karo Pak Kamto. Menjadi bunga, rakyat sing dipimpin Pak Kamto iso berkembang. Meres. Wah. What? Atas perjuangan Pak Kamto sing ora diketok-ketokke kaya oyot bisa membuahkan yang terbaik bagi warga masyarakat Piring dan sekitarnya. Nggih. Nggih, nggih. Iki tamune ya DPR. Leres.
Pak Amir Saifuddin. Pak Amir nggih nenggani, Pak David nggih nenggani. Nenggani. Nek asline iki ora Amir Saifuddin. Lah sinten? Amir Ambiah. Tegese oh, ganti-ganti lho. Tegese Ambiah kuwi yo yo ora mbedakke siji lan sijine ngono lho. Nggih. Lah mulo antarane desa Piring kuwi iki antarane wadah lan isi. Wadah kuwi negara lan panguwasa, isi kuwi kawula utawa rakyat. Bengi iki sing dadi pancering negara lan panguwasa seni lan budaya pagelaran wayang kulit dengan Ki Dalang Yusuf Ansor itu Bapak Kanto. Okay. Nah, reh ning panjenengan iki ngagem nama Haji. Nggih. Ngelingke karo awake dhewe ada lagunya. Larase Selendro patete songo pepeling. Pepeling. Ya ta. Pinangka kagem pengeling-eling. Nggih. Reh ning panjenengan suarane ya apik. Dibawani. Dibawani. Nggih. Aku nek ngengetke sampean mung nglirik kok. Lah napa nglirik ndemok nggih mboten napa-napa lho. Ndemok. Apa ta, Cak? Sing mburi iki apa ya? Ya kene. Iki karawitane Ansor Laras, Pak Warjuti. Ansor Laras. Nggih, yogane tesih num-num. Ansor sahabat Nabi Laras menyesuaikan. Nggih. Ya, mula bener nek diaturke lagu pepeling. Nggih. Ya ta, gerak cepat. Buka kendang ngopo bawa? Derek. Pripun penonton, Mbak Uut bawa mboten? Bawa apa ora? Bawa, mboten melu. Mbak Uut niku ayu mboten? Nek kula bagus apa ora? Kula mboten matur lho. Ah sing takon aku mesti ora nek sing takon panjenengan mesti bagus. Nggih. Pak Warjudi bagus mboten? Cobi, Bapak Ibu, kula nyuwun pirsa nggih. Pak Warjudi menika bagus napa mboten? Bagus apa ora? Bagus apa ora? Ayo, piye iki? Bagus napa elek? Iki jenenge masyarakat sak desa Piring sak kiwa tengene iki jujur kabeh. Jujur, jujur sembulur. Jujur nggih ta, Mas. Jujur ta Mas Putu nggih, jujur. Eh, Laras, jujur. Kita tidak usah melihat dari casingnya. Oh. Yang penting sinyalnya. Aku mengharap casing ditutup eh. Napa casing iki? Casing kamar mandi. Ini kamar mandi. Nggih. Bawa-bawa. Nggih. Gentosan nggih, Pak Warjudi. Kapten nggih, Pak Kamta. Gentenan ta iki? Nggih. Kula nduwur sampean ngisor. Nggih. Cengkok ngono lho nek kula cengkok dhuwur panjenengan cengkok ngisor. Oh, nggih. Siap. Nggih. Pinten Mas e? Rukun. Rukun Islam. Kang 50 kok ang sapi suara kok ngene iki gek piye ya napane gek piye suara kok iso napa Kang Lima puniki terus ketindakna mreng para sama aja padha ditinggalke jenengan nggih sae kok ten kok swanten ne sae sanget rungokke suarane wae aja didelok rupan lan jenengan ki nggih mboten napa nggih sae ngoten nek nggih to. Sing salah ki simbok. Lah simbok napa? Dek ngetengke aku ki salah. Oh salah pripun? Idam iwak garangan. Kaya ngidam kok ya aneh-aneh. Mongko laire bayi, kula ki ora umume bayi. Lah pripun? Lah umum nek umum ki ra bayi lahir niku umume sing metu sirahe dhisik. Lah piye? Kula riyin sikile.
Monggo bapak niku agek neng sawah. Nggih. Rak le ngeden kagol. Terus bayi arep metu bapak mule. Nggih. Nandak-ndak disundang gondelan pundak terus niku ngeden tenanan dibantu karo bapak. Nggih. Ceprot bayi lahir bayi gusine bayi iki kecuwak. Tadi masuk kan. Kecuwak. Kecuwak patokan guwa asmara. Kecuwak nang. Guwa asmara ki napa e? Iku ajen marayan penasaran. Terus kelen nembang ndak tekan ngendi-endi wong nembang pepeling kok dicampuri warna-warna. Nyantol. Napa nah, cakepane napa? Aja padha ditinggal. Aja padha ditinggalke. Rukun Islam. Puniki. Puniku. Puniku. Tiba U. Oh nggih. Rukun Islam puniku. Nggih nek tiba I ki I. Rukun Islam puniku. Sahadate kangongko siji penjenengan kangongko loro salat dene kang poso kapat zakat ping limo ibadah haji tutup Pak Warjiti rukun Islam sampurno matur nuwun bawanipun pepeling nggih monggo Mas Kimpul. Thank you.
Agung ingkang mawi tuntunan nggih, tontonan ugi saged kangge tuntunan. Uga diserat nenggon rasukan takwa. Kayata Surjan. Surjan. Surjan jangkep kene nganggo belah Banten. Nggih. Kae ana benike 5 sisi. Oh, niku. Ing gambarake rukun Islam. Islam sing kene nggon gulu telu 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 ping pindho dadine 6. 6 kuwi nggambarke rukun iman. Terus sing kanan kiri loro ing gambarake kalimah syahadat. Sing neng jero telu ditutup. Wah. Nah, wong urip kuwi percaya karo sing maha kuwasa, pinter di kaya ngapa ning kudu iso nutup telung perkara. Setunggal. Napa niku? Nutup rahasiane dhewe. Nggih. Angka loro. Nutup rahasiane wong liya. Nggih. Angka 3. Nutup rahasia Tuhan. Nggih. Berjiwa ketuhanan, jangan sampai kena godaan jiwa kehantuan. Kan jiwa kehantuan bareng ketuhanan kula pun nate mireng. Nek kowe muni Tuhan ping 100 subuh sing kari dhewe ra iso kuwalik. Tuhan. Mulo kan. Kok terus diwalek lho kula. Nah, kowe nek ra diwalek ya gelak. Lah iya. Gelak senenge diwalek ya. Niku. Ah, iya ta. Kemreneng nek ra diwalek kemreneng. Nggih, engko darane ngajari sing ora-ora mergo apa kok lagu pepeling ki tansah diaturke, ya ta? Nggih. Sebab awake dhewe kudu eling. Eling. Wong sak desa piring kene. Nggih. Iki mbiyen yo apike durung kaya ngene iki. Saka perjuangane wong tuwa-tuwa. Sing tuwa momong sing enom ngajeni karo sing tuwa. Pintero jaman milenial ning pengalamane kalah karo sing tuwa. Nggih, leres. Kowe jan kowe wis lulus, lulusan sarjana ning nek karo wong tuwa ngajeni. Nah, karo simbok kudu ngajen iku sing nglairke totoan nyawa ya terus dalan sak pelok pelem dinggo liwat sak ndas kucing mboten sadi jenenge mboten sanget kula rak ya dadi mbayangke rasa bayang rasa mbayangke kok nek mulih tak ajari Warjuti lho. Kudu ngajeni karo simbok ngadeni karo bapak ngajeni karo simbah. Nek pendak ruwah aja padha keset tilik leluwur ning kuburan. Nek kira-kira kuburane reget ya aja diresiki bareng-bareng. Wis percaya tak karo Pak Kamto mesti disuguh wis. Sinten sing nyuguh? Heh? Disuguh sinten? Ya disuguh Pak Kamto. Ngono lho, tegese. Nggih. Iki menjaga keamanan to. Nggih. Menjaga keamanan to. Ya, berbudaya boleh tapi yang aman-aman. Res. Kerja bakti boleh yang aman-aman. Nggih. Kita beragama oke. Mergo agama kuwi kaya dene dinah. Oh, melaku kuwi nek ora ngerti dinae, iki bakal kesandung-sandung. Ini mboten sah nyandungi kula mboten. Ya mengethok-ethoke ngono kuwi. Oh, nggih. Nah, supaya nek wis percaya karo tuntunan agama kuwi ya ayo sing tenanan lahir batin. Nggih. Aja mengangger mangkat yasinan mulih nggo berkat. Wah. Yasinan kuwi nek diterangke saka 01 sampai 83 ki ngelingke sak durunge lahir nganti lahir nglakoni urip ya saka rekoso dadi ora rekoso ora ndek pangkat nganti ndek pangkat nganti mengkon tak ing urip kuwi ngelingke ngono tekan nomor 83 ka. Wah, ya apal lho jarani berarti esok Yasin. Apal nek ladrang selamat. Lah niku hao ngake. Ya meng ora tau diterangke. Sebab e apa anggere ana akikah utawa lahiran diwacake surat Al-Luqman. Ah ning kono kuwi diterangke sak durunge lahir nganti lahir sesuk nek bali ning ngarsane Allah meneh kudu nindakake sing sak benere. Aja nganti mangrutu merapi ngagama, aja nganti klira-kliru cak-cakane urip ning alam donya. Kalamun sira bakal bali ana ngarsane sun titah kudu ingkang suci lahir batin. Apa tegese suci? Napa? Suci tegese? Eh? Suci. Suci kuwi
ora kecampuran, ora dicampuri. Wih. Kados kula niki isih suci. Nah, kowe lak urung ketemu aku. Alamat anak soleh. Iya. Yo. Apa? Alamat anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane. Terima kasih.
Matur sembah nuwun. Sampun nyuwun setunggaling lakon aja malam mata anak soleh. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Prof. Nggih. Nuwun Profesor. Nggih. Semua diparingi sehat walafiat, panjang usia semuanya. Nye. Amin. Dari Pak Haji. Nggih. Monggo. Nggih. Terima kasih Pak Sukamta. Matur sembah nuwun sangat Pak Haji. Tepuk tangan kagem Pak Sukamta. Matur nuwun nggih Bapak. Terima kasih. Berkah barokah. Alhamdulillah. Ora lokak malah saya ke. Amin. Iki lho bejane iki wong ngene kok ngene iki. Anjir. Iya ta? Mugi-mugi barokahi sedaya mawon nggih ngene ka. Rencana. Rencana apa? Acara kaya ngene iki ora setahun pisan. Lajeng? Setahun ping telu. Dalange iki Yusuf. Mas Putu Yusuf Ansor. Nggih. Bintang tamune sapa meneh? Simbah. Ki Warjuti. Lah. Ada Mbak Uut. Jen. Nah. Nggih, sembah nuwun amin. Amin. Ya, ada permintaan lagi. Nggih, napa Mbak? Caping Gunung. Caping Gunung. Ndak lali. Niki mangke kula gandrung mboten penonton. Gandrung. Caping Gunung apa ora, Mbak? Gandrung apa ora? Gandrung. Tak nuruti yeah. Permintaan Caping Gunung nggih. Nggih. Monggo niki. Bawane diwaca Mbak. Sinten sing nyuwun? Saking sinten? Menika saking yeah. Pak Lurah Sri Hardono. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah Sri Hardono. Bapak Lurah lenggahipun yeah. Kanten niki Pak matur sembah nuwun Bapak Lurah Sri Hardono. Pak Awaludin niki asmanipun. Asmanipun? Pak Awaludin. Pak Awaludin yeah. Selalu mengawali dengan kebaikan hatinya.
Pak Lurah, lurah, ngalurke arah. Oh. Rakyat-rakyat sekelurahan sing alure durung pernah sing ngalurke yo Pak Lurah. Okay. Ora mung cukup disebut Pak Lurah ngono wae, nanging kewajibane dadi ratu gustine warga sak kelurahan. Nggih, okay. Leres, anu leres. Leres ora ngono. Nggih, ngagem bawa mboten penonton. Bawa, bawa, di cengklengke. Di cengklengke. Oh, nggih. Di delok iki. Penabuh. Sing jengkleng sinten ki Warjudi? Lho, sapa meneh nek ora aku. Oh, nggih. Kowe siap ora tak jengkleng? Kula. Lah, siap mboten siap, lampun didhawuhi mosok ya ora siap. Angkel, tegese leku ngombe ndok bebek wolu ki ora. Ah, jengkleng ki nunjuk ndok bebek wolu. Jengkleng ki irama kendang ditampani balungan saron demung karo komplit karo drum. Oh, kok ndak kudu jamu? Eh? Udah tak kudu jamu. Ambangannya jam pahfat. Aulang jamu. Jam pahfat leh nunggang pit ojo ngefot. Engkau ndak selak ke fefet. Nyuwun kopi fafat, kopi. Kopi, kopi susu. Ilang kopi negari gelas. Oh tak kira. Ya. Saking gunung dipun bawa nih. Bawa nih, bawa nih. Okay. Siap. Cengkleng Ki Warjudi. Yeah, ya, siap, ya, sih. Nek sing begagah aku wae aman. Wah. Lah nek kula napa? Wah, ngono wong. Berarti kula ngeten, nek jeneng ngeten kula ngeten. Nah, nek wae iki ngene. Aturane wong wedok sing wis umur, ki nek wae hacis. Ki mesti. Oh, budhe iki lho, gembujeng ki mesti anu mesti praktekke, nggih Bu. Jenengan nek wae ngeten. Pamriyen napa ngeten iki? Nek kleru, hacis, ganggu keterocoan. Nek udan nek ora ya ora. Wong ora udan kok. Ya, ya bawa ya Mbak Uut. Nggih. Kok ono to, Pak? Nano nano. Kelingan dek dadi Bandung pas malik. Oh. Saben bengi nyawa kini tang kini tang de kini tang kini tang de ko Jadi, mumbulnya ya isah dhuwur. Isah mumbul jenengan jebulan. Isah mumbul raketan sak gending isih melaku. Oh, iya. Enten soke kok. Ana sok beker. Ini wis garing iki soke. Ha iya. Enten oline. Eh? Dijoki oli nek garing. Yo one kowe line aku. Tegese kompak oli, one kowe. Yen memajang, yen memajang diperindah, hamung karo janur mumbule Ki Warjudi kirang nggih kurang dhuwur mumbule kurang dhuwur Mbak del kurang maksimal ngoten lho kurang dhuwur nggih dinteni sedhi lho lajeng teng pundi yo bantal jare kurang piye padha nganggo bantal jare kembang wae genti kowe lho iki engko sing jengkel sing jengkel kula nyolot nyolot Mbak Kok iso dhuwur nek semono kowe. Mboten iso iki. Kula mbok sing diam mawon sing jeneng jenengan. Ampun kedhuwur ndak kaya wong lumbat kambil. Kembang wae weto. Gunung
Pacitan Sarwi gatuh nek gatuh. Lah kula mriko kok sampean mriko. Jeneng ora kompak. Sing tiba aku mau ora muni nek kowe muni. Napa nggih to? Heeh. Duntak tungtung. Ning ning ning. Duntak kuntung. Aku wis ora iso muni agek jembaren. Napane? Panggunge. Oh muni kok. Iya, mak klothok ngoten niku. Klothok klothok. Saiki wis ora ana wethok. Klotok. Terus ki, Mbak. Duki piti? Lha duki piring kok duki endi? Patas. Patas udan. Panas udan. Wow. Panas. Panas no panas. Fa. Panas. Fan. Panas. Panas. Gunung. Utane kemul sarung. Caping gunung. Hey. Kota Pak Marjudi, yo. Reok. Hey. Pasar turi ngapa tuku gethuk rasane legi pake bathuk uut tripun bengi saiki aku mulai aduh ya kene setengah mati apa iki tenan apa meng etok-etokan? Ayo tenan kok nggih. Tahu goreng. Tahu goreng napa tahu? Tahu goreng. Neng dina minggu desa piring. Terus maju. Amin, desa piring terus maju. Para pamriksa
dusun piring yen to lepat nyuwun ngalimo pura Surup Suryo isih sehat. Amin. Walafiat. Muga Pak Lurah sak wargane pinaringan pengayoman marang Gusti sing Maha Kuwasa. Amin ya rabbal alamin. Eling karo wong tuwa, eling karo agama. Teruske perjuangan saping gunung. Nadyan wadon sarata Mani Bani
Wow. Bulan. Senggaan apa Pak? Niki. Wiraswara makhluk dunia lain. Alam sebelah. Ya. Kula dadi kelingan sing nang omah nika ingon-ingone kula ya sok ngono kuwi suarane. Weh, amun ingon-ingon kok sing diingetke aku. Lah suarane lho dadi kelingan. Ora Mbak, lah ingon-ingone jenengan apa? Ya? Ingon-ingone apa? Jenenge Meli. Ora kuwi kewan apa? Meri. Meli. Oh, Meli. Mel ki pelet, li ki. Li napa? Kali. Oh. Diri wangi kungkum ning kali ben iso melet Mbak Uut. Ajen. Dilanjut. Enggak. Sakar bisa nyapa. Pun caping gunung yeah. Komplit sak bawanipun. Dilanjut. Monggo enten pamulutan napa meneh Mbak Uut? Prahmen. Prahmen. Waduh, prahmen napa okay. Niki? Prahmen napa penonton? Minak sida. Gandrung cempluk gendra. Oh nggih. Ah. Cempluk gendra setuju? Oh ya Ki Warjudi ki pemain ketoprak dadi ya nek ra prahmen ki dereng marem komplit ing para sedulur-sedulur para penonton menika maremipun menawi kula gandrung nggih senajan ming etok-etok aning kaya tenan mboten napa kaya neng ning panggung ki etok-etok aning nek bubar main ya tenan neng jenengan ki paling cocok nek meranke dadi wong elek nika lho pas banget lho tegese elek sifatnya ini kalau saya wong jahat-jahat nih kalau oh, kalau tahu jadik ke wong ngampek kalau terima balik ke manjer oh di jadik ke wong ngampek kok malah di jadik ke wong ngampek siaran radio kalau gelem orang di delok raine ini di delok ini panggung jadik ke rol alus terima mulih kalau oh. Aku lalu aku bisa dandan ngerti ini kan ngeri ngilo malah semahput jadi ini mboten sah dicorai ngerti ini kunjena ini
mboten sah ditambahi corekan ngoten niku, ora sah dielek-elek. Pasuryane niku mboten sah dielek-elek. Oh. Soale pun pun apa-apa krek ya meng dalane. Oh nggih. Nggih, Ki Warjudi monggo. Nggih, niki nganggo kentrongan mboten? Monggo, iki kula mbeta. Kentrongane. Sing gadah kentrongan. Wis ngono perno loro lho. Oh nggih, pripun? Kentrongan sing RRI Lawas ana, RRI Anyar ana. Oh. Nek sing Lawas ki suarane gedhe. Sing Lawas gedhe. Turu, turu, turu. Gak aku ngopo kuwi ngono kentongan suarane. Sing Anyar ki Laras limo turuk. Turuk-turuk. Turuk. Lha niku wae mboten ngoten niku jeneng. Pripun? Ora krorok-krorok. Gamane roke ya ora. Mboten sakit. Duwe kok ora. Terus pripun nek sing kentongan cilik? Turuk, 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 turuk. Cemplung bersih. Karep ning ndi wong kae? Lho, cemplung warsia candamu. Cempluk Warsi ya. Arep neng ndi yu kowe, eh? Arep neng pasar. Lah kowe iki ngopo kok uyak-uyak? Aku iki. Kowe tak enteni kit bar subuh wae. Dinteni neng ndi? Eh? Dinteni neng ndi? Neng pojokan piring kono. Lah aku ora liwat kono kok. Aku mau agak sembahyang. Wah, gendro sembahyang. Mm-mm. Alhamdulillah. Tenan kuwi bareng meroh kowe mak glibet ki urung rampung ki langsung ngatakiat. Ya kuwi ora bener. Selak tak rampung kuwi gek ndang asalam ngono terus nututi kowe iki mau. Lah ngapa nututi aku arep ngancani nang pasar apa piye? Nang pasar ngapa to yo? Lho ya ya blonjo jajan nang pasar kok ya. Oh, pasar ngendi yo? Bendo. Pas Pundong. Pasar Pundong. Pasar Pundong. Ku nek kowe nang tengah pasar dicegat sedulur kula nang. Sopo? Kang Demang Sarno. Wek. Ya ora apa-apa wong dicegat gur arep dikancani kok. Timbangane nek nek Kang Demang Sarno ngancani kowe iki ya ora mung ngancani le blonjo. Lah terus ngancani ngopo? Ngancani sak metenge. Nggih. Piye? Kowe iki ngopo to kok merbok kaya ngonoan iki? Konoan iki apa to? Lah kuwi mau nganggo sak metenge sak metenge. Aku rung meroh rupane yo. Yo. Ngopo? Kowe iki krasa ora to tak senengi iki ya? Kroso ratimu tak senengi gentok iki dalan karo cemplawuk eh cemplok kok cemplawuk nek omong iki lho piye gelem ora tak pek bojo gelem kepiye kowe tak pek bojo heh tak pek bojo kowe wedok aku lanang apa wis edan kowe heh edan piye ta gentok anak warok suruh bangsat ora edan yu aku kedanan kowe turu tono yu eh kosek kosek nek bapakmu karo bapakku ki rak sedulur tegese aku karo kowe ki kakang adi kok terus kondo tresno tresno kakang adi ki Mbak Yu Adi Mbak Yu Adi ning rak akon-akon to ora tunggal popo biyung to yu ning rak ya tetep wae nek awake dhewe ki pernahe sedulur dadi ora kena kok cinta cinta karo pernah Mbak Yune ora kena ora kena bapakku kare karo mbok cilik iso ki yo tenan kuwi nang wetan kandang wedhus ki tak iso eh wo lah kowe iki cenanangan kaya nah, sing salah ki dudu aku ning kowe yo kok dadi aku sing kowe. Salah dudu gentho ning sing salah cemplawuk eh aja bengok-bengok karo Mbak Yune ki sing sopan ora entuk seru-seru ora usah seru-seru piye nek keseron yo lirih wae. Oh lirih wae. Iya. Sud. Maksud ki apa? Iya. Lirih. Jeneng aslimu ki nek aku ngundang Ud. Ud. Apa sing panggilane muni mak tuk
barang iki apa kuwi? Cetok nek kowe isih perawan yo. Gelemo, kowe dadi bojone Gendro. Kowe iki gelem mboten, Pak? Mosok cempluk duwe bojo kaya ngene. Gelem apa ora cempluk? Ora. Cempluk iki gelem napa mboten? Mboten. Cempluk iki gelem apa ora? Ora. Kae kan jamu kabeh wae. Gelem ya yo. Aja ngono kuwi to. Kuning kuning. Monggo. Hop-hop sak durunge tok lanjutke sak durunge tok tembangke. Ya. Hadine wong. Kowe mau adus ora to? Kuning. Kuning hiro ngesor kepu rata malah siksikan nih lho wong kuning adine dewe Gendro aja neko-neko Gendro lale dong doang hayu Wong kene siksikan ngono apa ya enek wong wedok gelem. Sare yo neng pangkon mami. Dhuwurmu manuk kudawa. Dawa apa ora percaya? Ora percaya. Ayo yuning mburi dela yo. Ngapa? Tak dudui. Kanjeng Kiai. Manuk apa kok manuk dawa? Manuk ki enek sing dawa. Tak dudui Kanjeng Kiai Tirumaja. Abang netrani fuhun. Aja nyucaluk-nyucaluk to. Pancucuan. Ah, wes. Ah. Ora to. Wong kuning. Ketoke wedi bul bocahke wis pengalaman. Dubeng-ubeng lah pabrik niku kowe. Karep ben gelis. Nendro. Oh, gelem yoyo. Kowe ngladeni Gendro yoyo cemplo, Bu. Gendro, nek jenenge Mbak Yu adik kuwi ora kena dadi bebojoan. Kowe ngerti? Engko nek nganti dadi bojone iki anak-anake iki lho. Piye? Dadi sok-sok ra enek ndase ngono kae. Ya, tas saya. Oh, nek ra ono ndase gelo ya Yu. Duwe anak ora ono ndase gelo ya Yu. Sedulur ki ora etok dadi bojo. Gulu to ono matane. Rupane piye? Gelem ya Yu? Ora gelem. Sedih lo wae. Ora gelem. Kaya wong goreng tempe ben ora gosel Yu. Ngapa? Celup dintas. Rumangsane kok terus kok padake wong goreng tempe. Ora. Bocong gilani to. Kuat raga ne ing wang. Manut yoyo ladeni Gendro. Karo aku ya yo cempo. Aku ketanan karo kowe. Nek kowe gelem dadi bojoku, leren niku dadi wong ala. Aku arep mertobat yo. Alah, mulut laki tidak bisa dipercaya. Kowe muni ngono kuwi rak tekne gur pengen ngerayu to, pengen entuk to. Iso nek aku gelem rak ya mesti kowe bali meneh dadi dadi Gendro. Yo.
nek kowe ora gelem ki apa sebabe? Sing nyebabke kowe ora seneng karo aku. Apa yo? Kowe iki nek duwe bojo ki apa iso tanggung jawab? Wong gaweanmu iki lho. Duwe gawean apa? Aku tanggung jawab yo. Gaweanku pokok maling. Lah kuwi. Gawean kok maling. Desa kuwi ora ana maling yo. Wong rondo ora do mangkat. Ngerti ora? Ora. Ora gedhe. Wong njaluk omah apik tak gaweke yo, tak colongke. Lho. Pengen kalung sing gedhe aja samar. Tak tukokke. Colongke. Halah. Colongke. Colong meneh. Piye? Ora gelem. Ora gelem. Wong lanang ki kudu tanggung jawab ngopeni bojo ki ya golek rezeki sing halal kok terus arep tak colongke ya aku mono. Kuwi nek wong aku nek dinafkahi dengan uang haram ya wegah. Yo. Apa? Ora usah mikir haram karo halal. Ora ono artine apa-apa. Ya ono kok. Kaya aku karo kowe iki nuruti kowe. Sing baku wong lanang iso nuruti karepe wong wadon. Mbok kuwi dhuwit leku ngapusi leku nyolong. Perkara swarga neraka kuwi dudu urusanmu yo. Ora gento, ora. Nek kabeh do ning neraka wis digaweke swarga ana sing nggone. Nek neraka ora ana sing nggone masake sing gaweke. Terus ngono lho. Wong ki nek iso ya coba rasane nek wong tuwa iso gawe omah, anak ora gelem nganggoni. Apa ora lara artine wong tuwa? Coba ana neraka kabeh do kepengin mlebu neraka. Njur. Piye? Piye piye? Kabeh kuwi do ning neraka apa ning swarga? Wong ki ya pengen mlebu ning swarga kok ning neraka piye to? Nek kandhane simbah suwarga kuwi nggone katentreman, nggone wong waras, nggone wong rukun. Wong kecukupan, keturutan, ora tau suloyo. Iya. Ning nek mung suloyo. Suloyo lan suloyo. Ora rukun karo tangga, ora rukun karo sedulur, nganti rebutan tanah warisan, kuwi dalane ning neraka. Nek ora ngerti, ora ngerti dalane tak duduhke. Ayo bareng maling karo aku. Kowe ya ra sudi. Hamulat wawaking jojo. Gemeng demok sampur putih moyo. Wah, kemerayah rasane. Saran duning badanku gemeter kabeh yo. Gemeter tek ning apa? Gemeter tek ning apa? Mergo aku ndemok lendangmu, ambune wangi. Wong kedanan kaja meneh kok ndemok awake ndemok lendange gemeter yo. Malah meteni. Dohni masa aduh ho ya dan nganti kaya ngene iki lho yu. Tresna kuwi ora gur menangi lanang karo wadon. Lho. Ono. Awake dhewe iki kandhane ora entuk ya, ora entuk dadi bojone. Tak goleke piyayi kene wae, wong kene wae gelem. Sing penting aja aku. Ono. Wonten mboten, Bu? Mriki sing
single. Rondo-rondo enten mboten? Rondo. Rondo umur 80 tahun mboten apa-apa. Oh, enek. Heh. Rondo umur 80 tahun. 80. Ora apa-apa yu hidup-hidup ngalap berkah ngono. Ngalap berkah. Ha iya wis, kuwi wae ya. Kok iki ana tetembungan bebasan. Piye? Disuruh ngluntung didudut ora katut ngono. Hmm? Gelem ta? Heh? Gelem tak goleke bojo wong kene. Ning ana cenan. Ana. Sugih ora. Sing penting aja aku, ya. Sing penting aja kowe. Iya. Yu. Ngopo? Sumpah ngartiku iki wis. Wis mbuktekake. Wis janji, sumpah. Gentho nek ora rabi nduk cempluk Warsiah. Trimo golek liyane. Lah ya golek liyane wong ya aku wegah kok. Golek liyane. Aku gelem golek liyane. Ning nek kowe wis iso mbatang pring wulung dilincipi. Apa kuwi? Nadyan wurung wis ngicipi. Wah. Sarawa pantas yen bu sono. Wong senengane maksa-maksa kaya ngono wae ya kan cinta-cinta saka ngendi lho. Aduh kebul-kebul pokoke. Apa ne? Tak si kebul mak brut. Ancane tak sengaja. Eh, mau ketoprak kok tak sengaja. Mangan apa kowe mau yo, eh? Eh, wis iki. Pakanane wis ya, Gendra. Eh? Wis. Sampun. Untung ne cukup semene anggon kundungake marang lan kabeh wae nanging mung siji panjalukku kowe gelem ladeni Gendro apa ora gelem? Ora gelem kono sawah kono gunung kono jurang be mlayu tak oyak candak tanganmu si kebangkekmu pepetke galengan sud. Ora sudi Gendro, aku ora sudi. Ye arep melayu kowe cemplung cemplung Warsia cemplung. Eh, matur nuwun prahmene wae. Oh alah ngono kuwi. Nggih matur nuwun Mbah Warjudi. Matur nuwun nggih Ki Warjudi. Niki tak neruske lakon riyen lakone isih dawa banget. Kok ndak ketok-ketok ndak ora prayoga matur nuwun ya. Mas Putu Yusuf Hansor. Wonten dawuh Mbah. Yen aku karo Mbahmu wedok Uut. Nggih. Nek ana klerak-kleruku njaluk ngapura ya Mas Putu. Nggih, semanten ugi kula Mbah sedaya lepat kladuke ngatur dalu niki nyuwun pangapunten. Panjenengan tak dongake supaya dadi dalang sing laris. Amin. Awet nganti sak tutuke ya. Amin matur sembah nuwun. Kudu kangenmu ngayomi kanca-kanca kabeh. Amin. Apa mau yen wis kersane Allah bakal dumadi. Nggih amin. Kang gadhe sutama Gusti sasangga kasungan so
banyo sumungsung ke swa raras ruming sari sari samyo manungs meng sarira ong ong ong